Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng rawuh ing bakat kalih Aben Video Swara R2S menika lelaku kakung sederek kakung paugeran jangkepipun kados ingkang kaserat ing baper utawi ingkang kaserat wonten Rumlen. Sumangga. Kurang apa aku iki dadi wong priya. Kurang apa aku iki nggone tresna. Ning tegane sliramu nglarani ati tatu ora bisa ditambani. Iki wis ra bisa tak kedhapke yen ta weruh sliramu jejer dheweke andon tresno ngombe nafsu nias moro lali aku yen nyanding wis milih tresno aku apa dheweke. Wis milih dadi bojoku apa bojone. Bola bali mung gawe kelane rasa tresno sliramu ra bisa njaga. Budaya ugi salam plengan-plengan. Kurang apa aku iki kasiwa mripat iki wis ra bisa tak kedhepke. Yen ta weruh sliramu jejer dheweke andung tresno ngumbar nafsune asmara. Lali aku yen nyanding wong lanang liya. Ke
keluarga tansah sumandhe ayem tentrem pangajap rino lan wengi bola bali mbok aja nglarani